ngapunten kula tak melu nembang nggih. Mas Hendro, kula tak nembang nggih. Jenak dolan
dodoku sumo. Saking sarwa los. Oh,
Dinda Sintia. Menti Cokek Indonesia. Setia siang siang di Adi Janto Dinda sehat selalu Bu Wiwin semuanya. Puspita siang-siang sehat selalu Om Agung Prasetyo. Pungkasane tak trimo.
Bugel. Ya Bugel, Mbah Bugel. Cakil. Bugel mania. Padhe gepeng sugeng siang. Kangen semua.
4 Medi Coke Indonesia. Katuk lirin ing pati sih.
Masri kok turun jadi gak enak aku. Masri ah. Jarang-jarang ya mas. Gede no. Om Alex Suwito Jengsia. Sembilan. Ibu cakap pergi bu, mangga. Mangga bu Wara. Mangga bapak. Hei nenek nih. Gak zaman berjuang, jurang kelingan. Waalaikumsalam Mbak Rejo Wijoyo. Contoh yang baik.
Aji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngersanipun para pangemban pangembating projo Satria Negari ingkang tansah dados pandam pantoming kawula dasi. Wonten ngersanipun para alim ulama ingkang tansah cinaketing kitab suci panuntuning umat. Boten kata lumpen kunjuk wonten sanipun kadang merdo mudo ingkang dahat kinurmatan. Linangkung wonten sanipun Bapak Suprian Wongso. Sumangga kita sedaya ngaturaken puja lan puji syukur wonten sanipun Gusti ingkang Maha Mirah Maha Welas Maha Asih. Awit kita sedaya tasih dipun paringi rahmat taufik serta hidayahipun sehingga ing titilaksana punika kita saged makempal nuhoni didhawuh saking panjenenganipun Bapak Suprianto sakala wangsa ingkang sak perlu paling donga pangestu dumateng putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Suprianto inggih punika ingkang asesilih nak Mas Bagus Priptu Ilham Wahyu Adi. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula tresnani, keparenga kawula matur ing mriki minangka sesulih saking pangarsanipun campur sari sarwo laras panjenenganipun Bapak Giatno. Ingkang kos pindah kawula ngaturaken gunging panuwun kunjuk wontersanipun Bapak Suprianto sakala wangsa. Ingkang sampun kersa nimbali kawula sak kanca supados handherek ngregengaken acara resepsi ngunduh mantu panjenenganipun Bapak Suprianto. Ingkang angka kalih kawula ugi ngaturaken gunging panuwun kunjuk wontersanipun para pinisepuh adi sepuh ingkang sampun paring idin dumateng kawula sak kanca. Lumantar sarwa laras ingkang dipun sengkuyung kalian seniman seniwati ugi mboten kata lumpen tim dokumentasi saking Cerah Foto. Kawula pun harno tolok ngaturaken sugeng pinanggihan ugi sugeng mirsani kados punapa ta kiprahipun campur sari sarwa laras. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula tresnani, boten kata anggen kawula matur awit wedal ingkang sampun dungkap siang pramila ing siang punika kawula badhe nepangaken para seniman seniwati ingkang makarya lumantar campur sari sarwa laras. Kawula pun harno tolok pun sengkuyung kalian panjenenganipun menika salah setunggaling MC ingkang sampun kondang kaloka ugi vokalis ingkang sampun kondang kaloka Adinda saking kawula kula suwun tindak dateng panggung, monggo wonten resanipun Dimas Gino kawula suwun tindak dateng panggung sumangga. Siap sugeng siang Kang Mas. Sugeng siang. Lah urung rubah to jenenge sik Gino. Insyaallah masih tetep Gino Wibowo. Oh Wibowo. Oh, spesial buat dulur-dulur semua. Sehat di Mas. Alhamdulillah Kang Mas. Mati nungos dosa tasah pinaringan sehat. Amin nggih. Alhamdulillah iki jenengan iki saiki dino iki luar biasa sing digawa sapa wae mongko aku urung tepung. Nggih. Jenengan sisih mriku dalam sisih mriki. Ngene. Nggih. Ben adil loro-loro.
saiki kanggo aku tulung kenalno sapa wae sing kok gawa dina iki awit saka heeh saka kersane Bapak Suprianto dina iki pokoke wis dinggo seneng-seneng suka pari suka sing paling utama awake tetep apa sing diaturke panitia bahwasanya lho bosok gak campur-campur toh kita ikuti protokol kesehatan yaitu 3M selalu mencuci tangan betul menjaga jarak betul dan memakai masker oke kangge miyak bisa sono langsung ke walo kita timbali sampun sugo diri pesanipun duo ganasnya Indonesia Rizka Mo Rizka Gea Monika. Duo ganasnya Indonesia Rizka Moriska dan juga Gea Monika. Dua-duanya asli dari Seragen Kang Mas. Asli dari Seragen. Pantesan kowe ngene lho no. Alah tak sawang-sawang ngono kok saiki kowe malah ora saya tua malah saya nom. Amin pangestu. Semoga giliran panjenengan Kang Mas. Yes. Ki sing ngene sorwet dienggo tunggu engko ya. Nggih mengke kiri dhewe. Kok tengah-tengah. Nggih. Heeh, sing nang sorwet engko. Salahe sapa nang sorwet kancane? Kae mbok-mbokane, penunggu-penunggu pohon rambutan. Heeh. Ayo, iki sing tak gawa esuk mau mangkat saka Ciledug. Yo. Wanti Santika. Wanti Santika. Seger ya no, seger ya. Niki saya single. Isi. Saking tindak pun niki Kang Mas. Piye-piye coba di Condro piye-piye. Saking tindak pun personek biambian itu dereng nate dol. Urung. Apa orang ngedol ke pak? Nempun ambrol. Nah aku mau terus bareng Panti di Tibali. Tukangnya bakso melu joget deh. Ya tadi, iya matur nuwun kiremane deh. Engkang salajengipun ya tak tepungke siji meneh. Kalian nggih. Heeh nggih. Monggo wonten kersanipun Gendhok Reza Novitasari. Gino dalam Kang Mas Baro, ayo awake nulih nengen nulih nengen ya iya loh, Pak Suprianto melu ngene-ngene ayo tapi ora sadar gitu melu dari tetangga mugi-mugi berkah barokah sehat amin. Selalu iya pripun Pak Supri Bunda sehat-sehat selalu le kita siap engkang pungkasan Kang Mas pungkasan yo iki juga bintang tamu wow bintang tamunya duo ganas saya iki bintang tamu yang terakhir besanipun Vita Sayo bintang Fatura Dosiar 5 Dino siap tukangku kendang dina ku semangate aduh acan kandanya bos jadi tadi pun Kang Mas senambi lelenggian senambi yang rapi dedar sampun cumawi semoga sarang-sarang kita pidakatan kates bunti kiprah saking kata-kata pengecepan campur sari sarwo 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 laras campur sarinya Indonesia. Thank you.
apa sing diaturke kanca-kanca sing nang mburi. Dek Gino, iki kayane ya kurang prayoga nek sing nang mburi iki ora dikenalke. Iki cah nom kabeh, isih bujangan kabeh. Pokoke sarwa laras personile cah nom-nom. Iki ana Dek Indra, Dek Aris, Dek Joni, Dek Yori, ya ana kok ya kodhok ora patut ya mosok dik kodhok ya wis ra apa pancen senenge ngono kok. Heeh nggih kula pun Darno Tolok pun sengkuyung kalian Adi Lanang dik Gino monggo pun aturaken setunggal lagu minangka pambukaning acara ing siang punika lumantar sarwa larah pun sengkuyung kalian sedulur dokumentasi saking Cerah Foto sumangga. Yeah.
SG kita sapa pasukan Kepo Indonesia. Ugi Om aja? Om Teguh Widodo, Klupuh Pia Palembang. Waduh. Aduh to. Aslinya Senaken. Klupuh. Tapi Palembang. Stay di Palembang. Yeah. Oh ya. Hmm. Kapan kita dipanggil ke Palembang? Alah, ra mungkin. Lah kok ra mungkin? Dan juga buat warga besar Love Rika Moriska. Rizka Moriska dan juga Mas Budi Budianto. Mas Budianto. Panjenenganipun Roko Mas Ronggo Degleng kepareng Jumeneng monggo. Om Sumba NTT sing santen. Kalendeng monggo. Om Trut Raharjo. Arek jumeneng maneh dhewe monggo.
wadang manirang gereputan duwe bojo tansah dadi pikiran yen ra ngono punya wedding organizer. Kenapa Mas Bani kembang lagi putih rumani demi bojo konco sembrono nanggo siji kuasa ngawasi bojo ijo kadang karang kadang karang anak lere namuran dong loro anak senajan gelong nengati tre enakan joget dadi MC gak enak. Enakan nyawer karo joget nih. Ngrasake aku. Lah joget tak matke iki. Pinuk ta? Lah kae nusul jarene tibake jegat dul. Ah yo. Nggih. Ulate jegat dul ya. Nusul. Langsung kemawon yo nusul. Aduh. Suara bengak-bengoke ambekane gel-gel. Pun sepuh. Rata di ngopo saka oleh profesi kok. Aduh, iya wedding organisernya di ngibardi kebiak nih Pak No. Iya dungak no dungak no cokonco mugi sukses berkah barokah. Amin. Ronggo Wedding hadir untuk Anda. Yo murah yo langgam nusul manggam ledeng lalalala Om Sugeng. Ada di luar sana kepanggian malih kalian Mbah Ronggo. Au
jae ulat jejakmu mripat ayo brebes mili aneh nyedak injiwiti fa Jono paling enak percaya karo orang karemu dia ketembusan tak entek ke ditembusan entuk Mang Yuto metune cingir sem tenan kerok ya mau kerok aduh leting apil ya Pak No langgarane Mas Pardi Mas Gun kok diatur kesan bablas kene lumrah kanggo jarene dumeh wis akan lewong kadang-kadang saking jelas nada. Boski, Boski, absen Rian Boski. Lagu kok enak kok. Setunggal, setunggal, setunggal. Setunggal Boski. Sisi sisi kiri derek. Pade Paino. Aku rasa Umgi. Lumrah kanggo jarene tumewes bisoso. Lumrah
ngrangkul ngrangkul batune sumelang yen pucuk lemo lain Ariana yang tadi bernama yang Omi Baski Hurung Sabdo Pandito Ratu Memesliramu Dadyo Engi Siseku Mogi Gusti Milani Lali janji me Gugino Wongati Dino minggu sing tak tuku kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingser srengeng ngene Bablaske nopo niki? Manut. Bosku bablaske manut. Bablaske teling singan. Bar niki tayub siap.
janjane kowe ne ati Kenasnya Indonesia. Bogel niki mengke bar niki sak lagu meleh bar niki langsung balik tayub Mas Bani niki mengke spesial dari Om Se Semar Mulyo spesial buat Mbak Purnama ki nanti lagune kangen esemu yo mandepe ngarep kangen esemu oh tak kira oh, bareng sampun papanggih
Mari Gasel sembah nuwun. Mantap sembah nuwun. Ya. Galo galo. Bu Siti, Ronggo di sini. Semoga Bu Siti beksa sesarengan ya. Ibu. Ayo ngate kabeh, Deva. Halo halo. Yo, yang ada di luar sana. Pepanggian kali MC fenomenal Mbah Ronggo. Waduh penake mbokmu, mbokmu. Ora kaya nek semono. Monggo Mas Bani. Monggo Mas. Katres. Dan sangat lembono sasat orang nate citra. Pak Ki, monggo Pak Ki. Yoris. Mula aku yang imbangi tuhut resno syarat juragan juragan kali gorongo piye piye anu to tak rewangi loro apa nanging yati tanpa guna tresnamu nomong katon wingko. Aduh. Terima kasih.
bombo yang harunan Pak. Sing marai bangkrut Pak. Ya. Apa? Wis leren aku wis. Oh wis ora ya Mas, saiki wis leren to saiki. Ngrumangsani Faris aku ngrumangsani. Wis tuwir. Tenan opo ora iki? Wong ki nek sing lenggono ki wong apik-apik wong ya cahyo wae. Iya, om saya. Gak sang ngrumangsani aku ya wis weruh. Wah, malah saiki nek wis tuwek. Lah ya juragane tendo saiki. Kan Dani, tendo. Ya tendo. Tendo kok tembok piye to? Ayo, 12 ke. Lanjut. Tak rimangi. Oh ya, kalulut.